sih kerja sekuat iki. Grek papat enteng. Loh. Kok elek sinyale? Loh, sosok pas. Aduh, ras dobo ya iki mau. Wah, pedet. Nonton poli. Piye iki jalene iki? Waduh HP ini. Aduh, iki dikek nang ndi iki sing apik iki, abang malah. Tenan ras dobo ya iki. Poli. Balik ini panggalan sih. Bisa boyah tenan iki. Pateni aku. Lah, apa tenan iki? Dia ndak remeng malah. Welek lho. Nyapa tuh pang nesu-nesu Bang? Iki lho, main game sinyale welek kayak titik neh padahal. Oh, ala gara-gara sinyal lho. Tambah dadi kok terano sinyale welek tower. Bosok tenan ae. Yon tanganku tugel gara-gara sinyal lho. Ora lho, Lek. Lha apa fone tangan tugel karo sinyal iki? Ora lho. Ini lho ceritane Ipang. Pada zaman dahulu. Penake nyapo ya ini. Delok YouTube-ane lah. Delok Mak Ye official. Ala delok iki mesti kekel lho. Lho, lucu lho. Wis nyalek meneh. Oi. Nyalek meneh. Ayo sinyal elek meneh iki. Sinyal elek meneh. Ya ora kena iki lho, Mak Ye. Bel sinyal elek meneh nyaput to iki. Weh. Beh, sinyal elek men to. Nek ndo salapi tempat dadi welek lho sinyale. Bel sinyal elek men to iki. Lho, Kim. Nyapone capek kok menene. Iki mbok unggah-unggahan nyeblok kapo HP malan. Iki lho sinyale welek lho ning YouTube ora kena lho. Wah lelek to wis wajar yo tambah dadi dadi sinyale welek kan biyen. Aku mambeng yo cuk yo. Nek dek yangku Mas De. Bali si sowe kan. Lah kowe cuk mergo sinyal lho iki. Lah apa cuk? Raimu welek kowe kuwi. Asem cuk. Enggak lho Kim. YouTube-ane ndelok apa janyo nyati ngene misalnya tekan golek tekan kene. Delok Mak Ye official lho. Apa? Mak Ye official. Heeh. Mending jeneng Mak Ye iki. Iya to lho, kumpul delok iki. Wah apik lho. Mending ya to Cuk Mak Ye iki. Lah subscribe dong kowe. Wah, yo sudah iki yo jeneng Mak Ye iki. Ya udah kita sanyar neh mau. Apa ya? Heeh. Wis tak subscribe lah yo Cuk. Ya pokoknya aja lali subscribe lah. Oke, kita mending kita ya. Yo sudah Kim yo lanjut sing sinyal dhisik ya. Aku tak mbak jilan dhisik. Aku dikon nganu mau mamaku kok tuku pecel lewat cendol mau Cuk. Iya. Sampe golek sinyal aku kok tak tenang susah mang. Iya. Kanca-kancaku tak kon susah kabeh pokoke. Ya pokoke langsung akeh kok. Oke. Sinyal lain di. Beh, mau mending ya wite. Golek sinyal iki. Bos nyale pompo enak nang ngene. Penek lah. Wes jan cocok ya nyale pompo enak. Lho Mak Ye. Gombalan para si koplak. Kim, pokok mendo Kim. Aduh, tangkinya piye tebur. Lawan ku ndi, Pak? Sabar ya, tanganmu ki tugel pas kowe menek wit mulu nang etan kono. Potol tanganmu.
Bang ceritane Bang setan ketudel ngene iki, Bang. Oh, alah ngono to, Lek. Ya kapok. Makane rasa petakilan. Yo alah kapok. Nah, itu gara-gara sinyal. Untung. Aku ya gelem iso bersyukur, Bang. Bang ngene di tangan sitok ya alhamdulillah. Neng jopo kono lho luwih saka teko aku isik sing wis enek sing ra ndek motor, ra ndek sikil, tangan loro-loro ilang. Jadi gue bersyukur aku di tangan sitok iki ya iso njotos kowe ya iso. Ini mateni kowe le geli. Yang penting ngene, Lek. Kamu ra opo grek sitok. Ini kan wis iso ngocok. Lah gerek ngocok 10 ronde, Pang. Gayamu, Lek. Lemes ngene lho, wi. Madang karo cawi ya gerek tangan sitok ya. Gila nih berarti, Lek. Ya Allah, cacah. Madang ya. Nasib lho, kudu bersyukur aku ngene. Ya iya to, Lek. Lah kowe gelem dulang aku apa piye? Alah kiri. Oh, cawi iki. Budi. Aku ukur siletmu. Oh, benen ya. Aku ukur siletmu, Lek. Bersyukur lah, Dik. Bene yo. Ayo gek jamaah yang langgar yo. Aku arep mata anu. Apa jamaah yang langgari luwih gedhi lho daripada salat dhewe. Oh iya, Lek. Iya, jamaah ya lek jamaahe 27 derajat. Lak dhewe salat dhewe kuwi sitok hitungane Quran. Wis ayo, Lek, gek Lak ngelanggar. we ra kusuk ya ora entuk apa-apa we. Iya, ayo lho, Lek. Tapi sampean ki aja lali ndonga barang. Ndung apa? Ndonga ben tangane sampean iki tumpul. Tempur. Pito? Ya, ngono. Ya saya lah salat saya betul kok. Yo. Ndak.